Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar Mushola Sabilul Muttaqin, wabil khusus yang mulia yang terhormat Bapak Kepala Desa Kebun Duren, Bapak Kepala Desa Dadap Langu beserta jajarannya, segenap pengurus takmir Mushola Sabilul Muttaqin, Mas Yai Mu'arifin, Gus Ali Yasin, Suwoyo kemawon, grup solawat, grup bledos nih mercon, sedaya mawon ingkang kula hormati. Malam hari ini kita bersama hadir di tempat mulia ini dalam rangka memperingati satu peristiwa agung mulia bersejarah, inggih punika Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi hadir kita beto faidah, maslahah hasanah, beto kesainan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dateng kita supados urip kita barokah, selamat donya ki selamat wonten akhirat. Kula saking Selo Pura Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika lewat panjenenganipun Abah Haji Edi, kapure sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika rejepan. Bu, rejepan nggih. Kula ngaji paling akeh sing nyoting gini-gini. 1, 2, 3, 4, 5, ya Allah. Para hadirin, suatu hari Rasulullah niku nampi tamu malaikat Jibril. Kanjeng Nabi dawuh, atani Jibrilu alaihissalam faqala ya Muhammad. Jibril iki teko nang omahku. Banjur Jibril nguwahi wasiat 3 nang aku. Wasiate malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi niku pada hakikatnya wasiate malaikat Jibril dateng umat Kanjeng Nabi. Wasiate niku 3 ingkang sepindah, isma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufarikuh wa amal ma syi'ta fa innaka madziyum bih. Wasiat sing pertama, he Muhammad, he umat Muhammad, he wong Kebon Duren, uripa sak sirmu tapi ilingo awakmu bakal mati. Sing nomor kalih demeno karo sopoe, demeno karo opoe, tapi ilingo sing kok demeni bakale kok pisah. Sing nomor 3 nglakonono poe sak sirmu, tapi ilingo sing kok lakoni bakale dibales karo Allah. Sing sepindah, isma syi'ta fa innaka mayyitun, he wong Bonduren uripa sak sirmu. Salat karepmu gak salat karepmu. Ramadan poso karepmu, Ramadan raposo karepmu, sugih kaji karepmu, sugih ra kaji yo karepmu, arep bledosne mercon yo ora bledosne mercon yo. Uripa sak sirmu los
Tapi sing boten penak ki redaksi sakwise niku Pak. Tapi ilingo awakmu ki bakale mati. Kon urip sak sire tapi bare niku kok gak penak, tapi ilingo awakmu bakale mati. Mati itu akhir hidup kula, akhir episode urip kula karo panjenengan teng donya. Mati itu menghentikan ambisi, cita-cita, keinginan kula karo panjenengan niku jenenge mati. Bu, cara jenengan ning donya iki karo malaikat ditawani, kon umur dawa karo umur cendhekne milih ndi kan? Kok senengamu dawa lho. Sampeyan ditawani kon umur dawa apa umur cendhek ning donya niki, jenengan milih umpama pilihane telu. Sampeyan kon milih umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Sampeyan milih pundi, Pak? Bener, lek cara kula milih ora mati-mati. Lho Pak Lukman, apa enek to wong ora mati-mati? Enek. Mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Sugeng rawuh Mbah Yai Bet. Sampeyan lek tindak teng Kota Blitar niku enten makome Insinyur Soekarno. Pak Karno niki kula angen-angen kok mati mek ketoke to. Hakikate kok jek urip. Monggo Yai, monggo. Nggih, monggo. Pak Karno niku tibane mek ketoke tok sedo, hakikate jek urip. Lho kok semerep lho Pak Karno niki lho, mpun sedo tapi bendina ki nampa tamu. Pak Karno ki tamune ra pedhot. Kom Blitar, luar Blitar, Jawa Timur, luar Jawa Timur, bahkan luar negeri. Pak Karno niki mpun sedo tapi bendina nampa tamu kaya wong urip. Lah jenengan iki urip ora tau nampa tamu kaya wong genah. Yo, Pak Karno ki pun sedo, tapi bendina dibahas wong, Pak. Cah TK bahas, SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, kuliah bahas, ning pos kampling bahas, ning perapatan bahas, ning warung kopi bahas. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah jenengan urip kok ora tau enek sing bahas kaya wong. Anak sing bahasa kadang dirungokne ra penak, krungu ora kowe iki. Ae lek rewang ngentitan gitu. Pak Karno ki yo tak critani nyata iki. Empun sedo, fotone iki lho didol payu. Yo jajal fotomu dolen yo jajal. Dadi ning donya ki enek wong ki sedo ki mek ketoke, hakikate jan kaya wong urip. Jenengan nek tindak teng Jombang Pak, enek makome aulia akhir zaman. Wali 10 jenenge Gus Dur. Gus Dur ki tamune ra pedhot sampai dipenging-penging Pak. Nggih, sampai dipenging. Jadi ada waktu-waktu tertentu ki dilarang sowan teng makome Gus Dur. Ya Allah, sing sowani sampai antri, padahal Gus Duripun sedo tapi jan kaya wong urip kan. Adik sing sowan mriku kabeh nahlil, adik mulih tak sawang sitok ora nek sing digawani berkat. La ilaha illallah, jajal to yu, awakmu ngenekno sewon terus tanggamu kok undang ora kok kei berkat, sumpah mulak viral ning TikTok minggu. Jadi Gus Dur iki pun sedo tapi jangan kaya wong urip lho. Sampai hari ini kok dibahas orang. Sampai nek tindak ning Ampel, enek makomi Sunan Ampel. Niku pun sedo sekitar 400 tahun yang lalu. Tapi hari ini sampean pirsani jutaan orang iso hidup karo
Mbah Sunan Ampel. Mbah Sunan Ampel iki jan koyo wong urip. Lah iso nguripi wong sakmono kae iki. Tukang becak, sopir elep, sopir bis, perhotelan, bakul kurma, bakul jilbab, bakul pakaian, bakul sarung, bakul kopiah. Jutaan orang iso hidup teko Gus saking Sunan Ampel. Sunan Ampel iki mpun sedo tapi kaya wong urip. Lah iso nguripi wong sakmene kae iki, Pak. Lah awake dhewe urip kadang malah nganyel ning, Pak. Bu, jadi manusia iki lek iso urip terus gak mati-mati. Urip terus gak mati-mati. Mati ki mek ketoke. Pertanyaane piye ampri awake dhewe urip terus ra mati-mati? Siji, berjuang. Berjuang, uang ki lek berjuang engko duwe tinggalan. Uang ki lek mati kok duwe tinggalan ku kaya wong urip. Mergo Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku sing nguripi wong sing wis mati dawuh Allah. Aku sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane sing dibales wa asarahum lan tinggalan-tinggalane. Sampeyan urip ning donya lek iso kudu tinggalan. Al-Maghfurlah Mbah Yai Umar niku pun sedo, Pak. Tapi koyok wong urip mergo duwe tinggalan pondok kan. Dadi anggere nek bocah mondok Mbah Umar ki terus tiap hari untuk kebaikan dan koyok wong urip kan mergo duwe tinggalan. Lek sampeyan pancen alim, mampu gawe pondok, ateko pondok. Doge. Oh ning kene urung enek masjid, sampean bangun masjid, Pak. Sampeyan sedo kok masjid iki jek urip, sampeyan koyo wong urip. Mergo masjid iki dadi tinggalan sampeyan. Mas Muarifin ning kene urung enek musala, karo Mas Muarifin dibangun musala. Kok musala iki jek urip? Ning bangun mati. Ning bangun mati iki koyo wong urip. Ben nek wong salat ning kene deres Quran ning musala, enek wong lungguh teng mriku. Niki sok sing mati panggah oleh ganjaran mergo musala ki dadi tinggalane. Lho ning kene urung enek majelis utuk umpamane. Terus sampean nggih majelis utuk mati tutuk indase karo malaikat. Mergo duwe tinggalan majelis utuk. Lho tenan Pak, urip ki lek iso kudu duwe ning kene rung enek TPQ, sampean bangun TPQ, sampean sedo TPQ jek urip, sampean kaya wong urip. Lho tenan. Pak Adi iki bangun musala, teng mriku niku anding kuburan apa pengen. Sok lek sampean mati. Yen kaya wong urip sampean. Nggih napa nggih? Ning kene rung enek majelis Yasin tahlil istighosah, sampean gawe majelis kok jek urip, sampean kaya wong urip. Teng mriki urung enek majelis taklim teng musala Mbah Yai Muarifin bangun majelis taklim iki jek urip. Sing wis mati kaya wong urip mergo iki dadi tinggalane. Oleh ngono urip ning donya ki lek pengin gak mati-mati, berju. Lah sampeyan eling-eling Pak, sampeyan eling-eling berjuang niku sak mampune. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum dawuh Kanjeng Nabi. Aku ki lek nglakoni lek merintah awakmu nglakoni kebaikan, lakonono sak mampumu. Berjuang ki sak mampune, aja sak sire. Hei, sak mampune. Lho lek sampean duwite akeh bangun masjid, wong duwite akeh kok. Tapi lek sampean ra duwe duit, kula lek kon bangun masjid mboten saged Pak Lukman. Lah terus kula niki mbiyen tau belajar ilmu tajwid. Kula tuntas makharijul huruf, sifatul huruf kula tuntas. Kula niku isane ngimami. Ya lek sampean mampu ning ngimami, ya sampean ngimami, pancen bangun masjid ra mampu kok. Ki sing bangun iki mek duwe dhuwit tok tapi ngimami. Ya lek sampean mampu ning ngimami ya ngimami. Pancen mampune tapi lek gak mampu aja ngimami. Lah maca Fatihah ghiril migdu kok. Ghiril migdu bi alaihim waladdallin. Kira dadi iki. Ya aja. Kula lek kon ngimami mboten saged to Pak Lukman, mboten mampu ngimami ning masjid. Lah mampumu apa? Nyapu masjid. Ya wis nyapu masjid.
Berarti sampean melu ngramekne masjid lho. Nyapu masjid iki kanggene wong-wong mungkin sederhana, kangge Hasan Basri mboten lho. Hasan Basri dawuh muhurul khur kangsul masjid. Mas kawine widodari ki nyapu masjid, Pak. Mas kawine widodari ki nyapu musala. Sampeyan urung tau nyapu masjid aja arep-arep oleh widodari sampeyan. Wes, tulung sesuk subuhan nyapu masjid. Lah. Kula niku lek kon ngimami ya jane mampu Pak Lukman. Swara kula ya penak, kula ya makhrijul huruf paham. Nah tapi ngapa wong enten sing sepuh cara fikih ya, sing alim, sing akra, sing sepuh dhisik mawon. Lah kowe apa? Kula tak bagian azan mawon. Ya azan apa? Wong berjuang agama ki ora angel. Aja sak sire, sak mampune. Pancen mampune azan ya azan. Azan iku ora sederhana lho. Khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing digaransi mesti mlebu swarga. Dari 5 orang itu salah satunya waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep adzan teng musala saking pira-pira musolane Allah. Sampeyan ora usah ndaki-ndaki, Pak. Pancen mampu muadzan, berjuang adzan nih. Mesti mlebu swarga lho. Adzan iki lho. Tapi sak salate lho ya. Engko adzan tok baratan klitah-klitih mulih. Lha bro kok ora jamaah lho terus malam adzan tok kok pekok kowe iki. Bu. Boh kula lek kon bangun masjid sakmono gedene mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa wong kula niki rondo ora duwe dhuwit. Lah mampumu apa ta yu? Kula niki mampune mek masakne tukang sing bangun masjid. Wes niku sing bangun masjid kon gawe rene janganane sembarange tempene tahune kon gawe rene kula tak bagian masakne tukang mawon. Sampeyan ning donya masakne tukang sing bangun masjid. Masjid ki kok cik berdiri ki dadi tinggalan sampeyan. Lha tukang ngingoni ning masjid ki mboten sederhana lho, Pak. Lek mampumu pancen titip semen 10 sak, ya wis titipa 10 sak. Bayi Ubed kok bangun pondok, sampean mampune 10 sak titipa. Kok pondok ku cik berdiri sampai sok dina kiamat. Sampean oleh kebaikane kaya wong urip sampean. Bu, berjuang niku sak mam. Lho tenan Pak Lurah. Kaya kula niki Pak Lurah isone ya mek omong ngene iki, Pak. Ya wis aku berjuang ku omong ngene. Lho nggih pancen kula karo Allah kaya ditakdir dadi penceramah. Lek mampumu pancen kowe alumni pesantren iso ceramah. Ngoten lho. Lek Pak Lurah sampean gak mampu ceramah, aja ceramah, engko ngruweti. Aku iki tenan lek kon ceramah kaya Pak Lukman tenan ra mampu aku. Lah terus mampumu apa to Pak Lurah? Mampuku ki nyangoni sing ceramah. Ya sangono-ono. Lha pancen berjuang niku sak mam. Lho lek Pak Lurah gak mampu mulang TPQ ya aja mulang to. Aku kok mulang TPQ gak mampu ngoten Pak Lurah, heeh. Lah terus mampu jenengan napa? Kula niki mampune nyisihne dana niku diolehne karo pemerintah. Guru TPQ iki aku sing nyangoni wong sitok tiap bulan 1 jutaan. Yo sampean sangoni Pak Lurah. Nggih napa nggih? Lho pancen mampune ngoten jenengan. Dadi berjuang ki sak mam. Lho Pak Lurah nek wong bangun masjid kok karo Pak Lurah urusane dipenakne wis urusan balik nama apa jare aku. Urusan nang agraria apa jare aku. Lho kok Pak Lurah urusan ngono kuwi diselesaikan Pak Lurah. Lho masjid pondok berdiri lho Pak Lurah bakal oleh ganjarane. Jadi pejabat ki penak lek pengen duwe tinggalan, ayo melu berjuang Pak Lurah. Gampang nih urusan agamane Allah. Bu. Lek pengen urip terus golek berjuang duwe tinggalan. Urip ki lek iso duwe tinggalan, Pak. Duwe tinggalan urip. Wes siji lek pengen urip terus gak mati-mati, siji kudu berjuang. Paham nggih? Sampeyan lek ning kene rung enek tahlilan Bu, sampeyan gawe majelis tahlilan. Sampeyan lek mampu ngimami. Tapi lek ra mampu ngimami ora sah ngimami bagian makmum e. Mergo imam ra nek makmum iki ya lucu. Dadi sing dadi imam aja rumangsa
rumangsa paling penting ora imam karo makmum ki padha pentingi. Nah aku lek kon imami ra iso, lha iso apa dadi makmum yo dadi makmum ae. Imam ra nek makmume yo lucu kok. Jadi bodoh ae Pak wong berjuang iki penak. Sampeyan mampu ngimami. Ngimami gak mampu wis aku tak ngramekke masjid tak makmum ae. Sami mawon niku. Sami ugi sami mawon. Silit babi dintup awon. Sing nomor loro, sampai nek pengen urip terus ra mati-mati, siji berjuang. Nomor loro, sampai harus meninggalkan generasi sing salih-salihah. Lek iso awake dhewe duwe anak putu ki salih-salihah. Mergo Kanjeng Nabi dawuh wong sing jarane umure dawa gak mati-mati kuwi wong sing ninggalne anak putu salih-salihah. Mula Kanjeng Nabi ya dawuh amalul walid kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Jenengan pun sedo yu kok ninggalne anak salih-salihah, jenengan ning alam kubur ora salat, kok anakmu ning donya salat, sampeyan oleh ganjarane salat kaya wong urip sampeyan. Jenengan pun sedo Pak, ora poso Ramadan, anak sampean ning ponggok kok poso Ramadan, sampean oleh ganjarane poso Ramadan kaya wong urip sampean. Wong iki lek duwe anak salih-salihah kaya wong ora mati senajan wis mati. Lah bendina ditransfer kebaikan. Ngeten iki jenengan ngaji iki ganjarane gedhe. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian, banallahu baitan fil jannah miyakuten hamra'alahu arbauna baban. Bakal dibangune omah ning swarga sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Niku sing oleh kebaikan niku mboten jenengan tok. Wong tuwa jenengan sing pun sida oleh kebaikan, persis kebaikan panjenengan. Mergo sampeyan ki dadi tinggalane wong tuwa. Yo jenengan sedekah. Wong tua jenengan yang alam kubur pun sedo kaya wong urip oleh ganjarane sedekah. Mergo kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Mula awake dhewe kudu di generasi salih-salih. Sering tak atur nih to, mula besok wong kebon duren iki ning akhirat akeh sing kaget. Gak rumangsa di kebaikan-kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku?" Mlaku-mlaku teng pundi malaikat, "Wis to ayo melu aja kenyeh kowe iki." Akhir dijak mlaku-mlaku kalih malaikat. Enak-enak mlaku-mlaku wong niku roh tumpukan teng alam barzah. Malaikat napa niku tumpukan ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadani sinten tekmu? Lho. Lah kula lembian nalikane teng kebon duren mboten saged maos Quran. Iya ngerti aku. Kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lho tapi kalau kok diganjarane maca Quran anakmu sing kok tinggal nang kebon duren, pendak bar salat gak tau lere nek deres Quran. Lah kebaikane anakmu ki dadi kebaikanmu. Mula ganjarane maca Quran peen. Lho lak kaya wong murid to. Ora tau deres Quran kok oleh ganjarane deres Quran. Niku lek duwe anak salih-salihah. Mlaku malih niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Gadani sinten tekmu? Lho. Lah kula cetil-cetilit yang kebon duren. Oh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ora tau nyang. Lho tapi kula kok gak oleh ganjaran sedekah anakmu sing kok tinggal nang kebon duren. Sing kok tinggal nang dadap langu, ahli sedekah. Awakmu mati diselamati 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu pengeling-eling kaul. Anakmu kelek budal nang masjid nglebokne dhuwit nang kotak amal, anakmu ki elek kirim arwah, titip arwah kanggo awakmu. Baru kaya anakmu ahli sedekah, sedekah anakmu jadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Ya Allah kok ngene iki lho Pak dhewe di generasi salih-salihah. Mlaku malih niku napa malih malaikat ganjarane napa kaji. Gadani sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Heeh, kowe mbiyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukokne Avanza. Lah tapi kula kok diganjarane kaji, anakmu sing kok tinggal nang dadap langu nang kebon duren beneh. Kok tinggali lemah cengkal 100 lha kok kowe mati diamanahne kaji. Mula ganjarane kaji PN, mergo anakmu ngamanahne kaji kanggo awakmu. Ya Allah. Denger-denger lho malaikat kok enten cahaya begitu indah. Niku napa malih kuwi ganjaran.
Ganjarane napa malaikat? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula selawase ora tau tahajudan malaikat. Malaikat jawab, aku roh. Wejane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Atik nguyuhmu nak nyamian nguyuh iya. Tetapi kalau nganti ganjaran sholat tahajud, anakmu sing kok titipne ning Mbah Yai Ubaidillah pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu jadi tahajudanmu. Mula ganjarane sholat tahajud. Ya Allah. Para hadirin lek pengen urip terus, ayo anak putune awake dhewe. Kita berusaha untuk menjadikan anak-anak kita salih salihah. Mergo dawuh Kanjeng Nabi, wong sing umure dawa wong sing duwe anak salih salihah. Mergo anake nglakukan kebaikan, wong tuane oleh kebaikan padha karo sing dilakoni anake. Terus sampean mikir, piye to Pak Lukman Amrin di anak apik, anak salih salihah. Sampeyan lek pengen duwe anak apik, siji kudu seneng karo wong apik. Sampeyan niku kudu seneng karo wong apik. Allah niku akan maujudkan apa sing panjenengan senengi, Pak. Sampeyan niku karo wong alim kok seneng, insyaallah anak jenengan dadi wong alim, Pak. Ya Allah, lek jenenge nyeritakne Mbah Yai Umar iki senenge. Ning kene iki biyen nduk ning desa sebelah iki jenenge Dadap Langu, enek pondok. Jenenge Mbah Yai Umar, wonge salih, wonge tenang, wonge santun, wonge wibawa. Sampeyan critakne lho. Ning Blitar ya nek kiai nduk teko Selopuro jenenge Mbah Yai Dimyati. Ya Allah. Mbah Yai Dimyati ki masyaallah jaman mondok ning Lirboyo nduk. Karo gurune iki ya Allah. Penggane mek ngiseni jedinge Mbah Yai Abdul Karim, penggane mek natakne sandale Mbah Abdul Karim. Nyeritakne. Ning Kediri nek kiai nduk jenenge Kiai Syekh Ihsan bin Syekh Dahlan. Mondoke mek diluk. Walim gak tau mondok ning luar negeri duwe kitab jenenge Sirajut Talibin. Duwe kitab jenenge Surbul Qahwah wa Duhan. Kitab sing nerangne hukume rokok karo ngopi. Jenenge Syekh Ihsan nduk. Kuwi perokok berat jenenge Syekh Ihsan. Lesane kaya ndak tau pedhot teko rokok. Ngarang kitab karo ngerokok, sampai dikritik orang kiai kok ngerokokan. Akhirnya ngarang kitab sing judule Hukum Merokok dan Minum Kopi. Teng mriku digamblang nih, sing olehne rokok iki keterangane, sing gak ngolehne rokok iki dalile. Lho tenan nduk, mula bapak mungkin gak pedhot karo ngerokok. Mergo nderek dawuhe Syekh Ihsan bin Syekh Dahlan, sing ngerokok terusno. Jadi wong ki lek seneng karo alim, karo wong apik, niku senengane nyeritakne wong apik. Bu, wong ki lek seneng karo wong apik, deloken ruang tamune lak fotone wong apik-apik. Sampeyan delok, wong ki lek seneng karo ulama, karo kiai, sampeyan kudu seneng karo ulama. Mergo makhluke Allah sing paling mulya di atas bumi niku ulama. Innama yakhsyallahu wali innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Makhluk Allah sing paling wedi karo Allah niku mek ulama. Niki enek bocah gak tau mondok nafsiri dawuh niki gak ngerti lek inama ki perabot kasir. Jadi lek maknane pokok sapa wedi karo Allah ya ulama. Tukang becak wedi karo Allah ya ulama. Enek pitik kok wedi karo Allah ya keliru lek maknane. Sing wedi karo Allah niku mek ulama ngono lho. Aja sapa-sapa sing wedi karo Allah ulama niki bodoh lek nafsiri ngeten iki. Bu. Dadi ning omah iki fotone ulama, mergo seneng karo. Lah senengamu karo artis Korea. Mula anak ya rambutnya dirembonding. Ngangge rok senengane, ngangge celana setengah senengane rok SMS silite metu sithik barang ngono. Mula rasa gumun nek awake dhewe iki seneng karo Korea, karo artis-artis Korea. Anake pacakane ya kaya artis kok. Tamat sekolah ya pengen lunga ning Pak sing seneng karo wong apik ben anake dadi wong sing seneng karo wong apik. Sing seneng karo wong apik
diomongi mek mendeli. Lah tenang. Loh tenang. Awake dhewe iki sing disenengi iki lho sing bakal diwujudne karo Allah. Ngapunten, gak nyindir sapa-sapa. Lah awake dhewe iki sing disenengi donya. Mula anak iki tamat sekolah ya sing diuber dikon mondok ya angel, Pak. Kon ngaji ya angel. Mergo sing jenengan batin iki oleh uwe. Mula anake ya senengane mergo mboke sing dibatin wong iki teko sing ngono kuwi. Ning nyenengane uwek iki lho. Golek ngomong karo anak iki le roh kuwi le mah ngarep kuwi. Kuwi deloken le, iki ra sekolah lho le. Saiki deloken tumpakane Pajero kuwi le. Sing didelok ning ngono kuwi. Kuwi cah kuwi gumi lho le, masalah tenan le. Kowe golek kaya omah ngarep ndak enek le. Dadi awake dhewe iki seneng nyritakne sing urusan bab donya. Sampeyan mengukur keberhasilan anak niku karo materi. Ya wis selesai wis. Akhirnya anaknya gak gelem ngaji. Kula niki duwe tangga, kon ngaji anake bolak-balik ning kono ora kerasan, ning kono ora kerasan, ning kono ora kerasan. Sambat ora iso. Lah sampean dhewe iki ra patek seneng lho karo pesantren. Sampeyan sendiri nak duwe mahabbah lho karo pesantren. Lha kula iki kok pamer mboten anak kula iki lahir ceprot. Mlebu ning ruang tamu ki fotone kiai, Pak. Sama nek silaturahim jan kula ruang tamu ki fotone kiai tok. Dadi anakku melek iki ditawang fotone kiai. Dosa estu. Kula iki kecilik anak kula ki tak critani le abah iki duwe guru jenenge Gus Malik Jampes le. Gus Malik Jampes iki ngene. Dadi anak kula iki terdoktrin sejak kecil iki senengane karo cerita ulama karo kiai. Kula praktekne tenan. Anak kula tamat SMP, le sampean sekolah ning ndi abahi bareng. Arep ning SMP MTS terserah, tapi abe njaluk sitok kudu enek sing kudu enek pondoke. Nggih. Dan anak kula iki begitu roh bapake senengane kiai, anak kula iki begitu wis enek HP niku, langsung goleki fotone kiai ini, Pak. Digedhekne disalap teng ruang tamu, Pak. Bah, aja fotone kiai jenengan tok, fotone kiai kula nggih dipasang. Nggih saya mahabbah karo kiai karo ulama. Alhamdulillah. Mergo sejak kecil saya didik dan saya itu senang karo ulama. Mula sampeyan nyapa to kon melu NU iki ben demen karo ulama. Lek demen karo ulama insyaallah anake ya dadi nyamene karo NU ya nak neng nyamene. Mergo NU ki mek narik urunan. Nyamene karo NU ndak neng berarti ya karo kiai ya ndak neng. Mergo kiai iki sing mendirikan ulama. Lek sampean demen karo NU berarti demen karo ulama. Nyaman karo NU ndak neng zaman nenge karo Cahlini akhirnya mek maju mundur Bu seneng karo ulama seneng karo kiai seneng karo wong salih sampean ngoten niku iso ngenyangi Bu nyawang Gus Bahak iso nangis lho. Nuwun sewu Mbah Bedil kok pamer mboten kula iki ndelok video niku Gus Bahak iso nangis Pak. Dalam batin kula ya Rabb jadikan anak-anak kula alim kados alim Gus Bahak. Kula niki lek roh rekaman jejake Gus Dur niku nangis Pak ya Allah. Pancen kula ki mahabbah karo wong ngono ki mahabbah. Tapi sing enu-enu tok. Kula ya duka kula ki apa ya kula ki nek wong hebat kaya kok ndak neng iki Pak. Duka ngapunten sing kathah. Kula wis ulama kok ulama ya NU ya Allah. Dosa estu. Pelek pengen duwe anak apik siji kudu seneng karo wong apik. Nomor loro lek pengen duwe anak apik iki kudu dikai panganan sing apik. Halalan thayyiban. Panganan iki faktor mendasar Pak, tenang. Jenengan ki lek nandur pari tukule ya pari, lek nandur jagung tukule ya jagung, lek nandur dele tukule ya dele. Apa sing jenengan ceple ning lemah kuwi bakal wujud. Ora enek wong nandur pari tukul suket teki kejaba via valen iki gak enek. Ngeten lho.
Jenengan iki lek sing jenengan tandur yo kuwi sing bakal tukul. Jenengan nek nandur ning weteng iki panganan haram, tak sampean delok. Kok perbuatane lak haram. Lek sing jenengan lebokne teng weteng iki halal, kok lek perbuatane halal. Niki lho, mergo kekuatan tubuh kita itu dari makanan. Lah makanan ki lek haram, kok cenderung haram. Makanan ki lek halal cenderung halal. Mula aja pisan-pisan anake iki dikai panganan haram, aja. Kuwi kok dadi cenderung larane haram. Sepeda motor niku Pak, lek sampean kei Pertamax turbo, digas titik nang nyut, uang gila bensin kok apa bahan bakar Pertamax turbo mesinnya yo halus, lagi uang gila, oh sepeda motor lek dikai Pertamax, ya lumayan, tapi sing bahaya Pak. Lek sepeda motor kok isane pertalet kok campuri banyu gak mlaku. Mergo banyu ki haram mlebu ning sepeda motor. Kaya harame panganan mlebu nang weteng. Sepeda motormu kok kayak pertalet, kok tok campuri banyu, ya muni ya mlaku tapi dedet dedet. Oke, mulai sampean rasa gumun lek enek wong kok moro-moro sregep jamaah bar ngono ilang kuwi dedet kuwi kecampuran banyu. Deh. Lho lek kok isane Pertamax turbo, mesti digas tok adzan lho krungu. Ngono ki mluwayu Pak Pertamax turbo. Ora sampai Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadang mikir klotekan langsung budal Pertamax turbo. Tukang adzan urung adzan kutik-kutik mluwayu. Lah Pertamax turbo. Tapi lek yo kok campuri banyu ya dedet. Kadung ketok pujian, masya Allah melung-melung ngomati, ngono ki bar ilang, ya ki kecampuran banyu ki cara sepeda motor. Enek to wong kadung terus Quran sregep bar ngono ilang, kecampuran banyu. Pengajian kadung nyang belas pitung sati ndak nyang, iki amuran banyu. Jadi lek tubuh awake dhewe iki ada barang haram. Iki lho Pak sing gandoli awake dhewe abot ibadah. Ketemu saiki nyapa awake dhewe ibadah gak iso istiqomah. Ada segumpal daging yang tumbuh saka barang haram. Iki lho sing ngebot-ngeboti awake dhewe melakukan kebaikan, kaya sepeda motor kok leboni banyu. Bu. Lah panganan iki enek Pak, sing kekuatane kualitase cara bahan bakar Pertamax turbo. Napa niku sego berkat. Teng alam donya ki nek panganan paling istimewa jenenge sego berkat. Bahasa Al-Qur'ane sego berkat niku halalan thayyiban. Wis halal tur mening, halal mergo disedakahi, mening apik mergo enek dungane. Taman goleki panganan sing didungani sakjane sego berkat. Ora enek. Sampeyan marung ngene Bu Mami ayam goreng entek 500.000 sing di warung ora kere dungani kaya. Bu sampean dungane tak 500.000 lho. Bu Mami langsung muni sampean ngomong kok kemu lak ngono. Lha iki nek sego berkat wis enek dungane atik halal kok ora kok pangan. Ki padha karo sampean dikai bahan bakar Pertamax turbo, sampean malah moh milih pertalite campur banyu. Lho, sego berkat istimewa Pak. Nek dipangan anak dadi daging sing barokah. Lho nggih. Teng Jawa Barat itu ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Niku anake kabeh dadi tokoh nasional. Salah setunggalnya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Mantan Ketua Umum PBNU niku sekolah gak tau mboten kumlot, Pak. Sekolah ini niku teng Mekah niku jenenge perguruan tinggine napa niku gak kabeh wong iso mlebu teng mriku, Pak. Napa? Al-Azhar iki Kairo. Nek Mekah niku kok lali to kula jenenge. Sapa sing kira? Napa? Nggih, napa? Lali aku. Qura napa Qura nggih? Ummul Qura, bener, Ummul Qura. Niku teng mriku nilai kumlot, Pak. Adike malah iki dipek mantu Mbah Mamin Zubair niku yo ngalim ngalaman. Ceritane ditakoni abahe karo alumni, "Yai putrane jenengan kok pinter-pinter hebat-hebat napa resepe?" "Anakku sering tak kei mangan sego berkat." "Lho ngoten Yai?" "Iya sego berkat ki siji halal ora nek barokah doa, Kang."
Golek dipangan anak sampean dadi daging sing barokah, munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Mula anak-anakku pinter iki mergo sering tak kei mangan sego berkat. Lah wong kebon duren nek entuk berkat gak kepangan, sesuk dipakani pitik, mula sing pinter malih. Nyapa to wong biyen iki lek ndonga kok cespleng. Wong biyen iki lek ndonga ki ra teteh lah. Mergo wong biyen iki ngajeni karo sego berkat. Cilikan kula Mbah Yai Bet mungkin cilikan panjenengan, wong tua genduren urung turu lek urung bapak mulih nggawa berkat. Anake papat pengumuman, ndok siji disigar dadi papat. Kulupane dadi papat sambil gorengi dadi papat. Ngono ki sampe resik, ngono jek kober kok. Bar madang lho godhonge jek didilati. Lha wong biyen. Mula wong biyen iki tenan Pak, lek ndonga ki ra patek teteh. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, Sa'ad bin Abi Waqqas, kowe iki lek pengen dongamu cespleng, pangananmu kudu halal. Wong biyen nek cah cilik nangis disuwuk, alah lek nyuwuk ki ra teteh. Bismillahirrahman, Bismillahirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cep. Wong saiki bih arep donga wudu sik. Dongane ya fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njuwrit to, Pak. Mergo wong saiki sembarang diuntal, ora bantal, ora kadal, ora aspal, ora halal, ora haram, kabeh diuntal. Mula ndak patek mandi. Cilikane jenengan Pak Lurah nek bocah lara gomen cangkeme didoni angon kebo lho selesai, Pak. Saiki entek larutan sakrat lho ndak mari tamu. Mergo wong biyen iki ngajeni sego ibu-ibu tak meseni lek entuk berkat kudu kepangan, dipangan anake ben anake dadi wong sholih sholihah. Bu, ning dindi tak umumne, sampean iki to rungokno. Lek krungu tanggane slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibakne gak di nyor keme nyonyor cangkeme. Ya Allah, tenang Bu, berkat nggih. Lah berkat iki ya lek iso lho, lek iso mbok aja diganti lah. Lah sakniki ngetren nek mulih genduran iki berkate barang tah. Kene ya wis usum. Mulih genduran nek lenga klenthik. Gula, beras, mie. Anak kula ki ya wis usum ning Selapura. Kula mulih genduran bah berkate. Bisa dibuka lho bah kok lenga klenthik. Ombenen aku ya. Loh, apa gak oleh to berkat barang tah sing ngomong gak oleh ki sapa? Oleh, tapi awake dhewe merubah tradisine wong biyen. Mergo ket biyen berkat ki mateng. Lho apa nek tuntunane agama mulang Pak, sedekah kirna loro. Siji apik entah, loro apik mateng. Sing entah sampean tuku wedhus dibetheti terus dikreseki didum entah. Niku jenenge kurban. Korban ini sing apik didum entah. Ulama dawuh kok do mateng oleh, sing penting aja kabeh, tapi panggah apik antah. Sing mateng sampean tuku wedhus dibetheti, dimasak, disedekahne mateng. Niku jenenge akikah. Jadi agama ki wis mulang sedekah enek sing apik mateng, apik entah. Akhire wong kebon duren teru-teru agama ki lho, wong Jawa ki gak patek ngomongne dalil, tapi senengane dasare agama. Wong biyen iki lek maem karo turu lak gak oleh to. Aja maem karo turu kok ndak dadi. Aja nglungguhi bantal kok ndak takokno Bu Bidan, Bu, sebabe udunan iki apa nglungguhi bantal kok lak ora. Wong biyen ki mek ngomongne hikmah ora ngomongne dalil. Nglungguhi bantal ki makruh, maem karo turu ki makruh. Kuwi lek diomongne secara hukum ndak akan payu. Le aja nglungguhi bantal makruh. Ya, makruh ya apa? Ayah ya ora paham. Karo wong Jawa langsung tespleng aja nglungguhi bantal kok ndak udunen. Bocah langsung wedi. Udun iki kaya ngono kae, kesenggol titik lara. Wong Jawa ki senengane gak patek ngomongne dalil ki lho wong Jawa.
Ndek, wong biyen iki lek nek lara nemen lak konakoni, anu lho Pakde kae lara nemen lho. Jajal takonono apa netoni. Anu Pakde, netone Senin Legi, ditanono sok Senin lak mati. Anu Pakde gak mati, ditanono kok lak legine sing mati. Lho, wong biyen iki ngono lek niteni mati iki ngono kuwi delok kon delok lahire. Lho apa wong Jawa ngawur mboten Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, sedaya dina padha Kanjeng Nabi. Dadi umate iki paling ya wis ngono kuwi. Wong Kanjeng Nabi karo umate suwayang. Oh lek dina Rebo laire sok matine ya nemu. Kak wong Jawa iki ngoten niku senengane. Mula sampeyan aja nyembur anake wong Jawa. Kula winginane ngaji manten niku teng Binangun. Entuk Tulungagung. Wong Tulungagung niku Muhammadiyah. Muni, Pak, jeng belek ngerjakne anake teng Blitar gak usah digekne kembar mayang. Lho kok ngoten, mergo Kanjeng Nabi ki nikah kangge kembar mayang. Nikahne yo kangge kembar mayang, urip niku Pak sing dinut Kanjeng Nabi. Lah bisane sing Blitar yo mek muni nggih. Timbang petung ra dadi, tapi batine lah sing sirmantu aku yo tak nyentu. Akhirnya digekne kembar mayang. Kula sing diaturi ken ngaos lagi teko diomongi Yai niku besan kula lungguh ngajeng niku polisi niku Muhammadiyah wingi rada gembrah perkara kembar mayang sampean terangne kula omong nih kembar mayangnya oleh apa ora sing ngomong ora oleh sapa ning Indonesia kembar mayang ki nek simbol wong Jawa ki senengane lek njaluk ning Allah ora mek ndonga tok tapi enek simbole ki wong Jawa. Dan simbol itu dalam agama boleh. Ayo Indonesia sing gak nggih simbol apa? NU ki nggih simbol, Pak. Bintang songo. Nyapa kok bintange songo? Wali songo. Nyapa bintange songo? Siji Kanjeng Nabi, papat sahabat, papat imam mazhab. Nyapa kok nek gambarin donya ditaleni tampar, muga-muga sak donya melu NU ditaleni tampar ben gak ucul. Niku simbol. Muhammadiyah niku nggih simbol, Pak. Napa matahari? Nyapa ora sak langite pisan. Lah iki aku sing radong ya. Loh niku lek sampean balik Pak, apa Kanjeng Nabi punya simbol matahari? Enggak punya, itu bid'ah itu. PKS punya simbol apa bulan sabit? Lho nggih, PDIP ndek simbol apa banteng moncong putih? Nyapa kok ora gajah moncong putih? Hah? Lho nggih, P3 duwe simbol Ka'bah, nyapa gak sak Masjidil Harame pisan? PKI iki duwe simbol Paluarit. Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung garu. Nyapa ora burung emprit. Lho saiki wong kebon duren gawe simbol ngrabekne anak kembar mayang. Kok kritik kuwi Kanjeng Nabi ra gawe. Lho apa matahari kuwi Kanjeng Nabi duwe simbol matahari. Lah nyapa wong Jawa nggih simbol kembar mayang, siji ben ketok Jawane. Nyapa masjid NU dikai simbol NU ben ketok iki masjide wong NU. Nyapa masjid Muhammadiyah nek simbol matahari ini ben ketok iki masjide wong Muhammadiyah. Nyapa sampean rabekne anak kok kaya kembar mayang ben ketok Jawane. Lek sampean ki wong Jawa. Nomor loro nyapa kok dikai kembar mayang? Punya harapan muga-muga sing rabi kaya kembar mayang. Kembar ki padha, mayang kuwi karep. Dadi wong rumah tangga ki lek karepe padha akan muncul sakinah, mawaddah warahmah. Wong karepe padha kok. Rumah tangga gampang bubrah ki mergo karepe ra padha. Lek karepe padha rukun, sing lanang seneng dolan, sing wedok ya seneng dolan. Rukun duit entek ya ora tukaran nggih dolan wong loro kok. Sing lanang kopro, sing wedok rukun. Sing wedok ya Allah, umbah-umbah ki seminggu mek dikumtok. Sing lanang ya ora nesu wong sing lanang ya. Jenenge korah-korah ki ditumpuk tok seminggu. Sing lanang ya ora nesu mergo sing lanang ya. Penak. Wong sing lanang nuwun sewu boleh nyepot sempak iki salah meja makan. Ngono ki sing wedok ya ora nesu mergo sing wedok ya. Duh tenan, Pak. Sing lanang seneng pedes, sing wedok seneng pedes rukun, bendina blendi, kadung mencret bareng. Paling mek eker-ekeran ning WC ndang to ya, nek ono metu lho. Bar niku, Pak, wong Muhammadiyah iki estu hak tertarik karo pidato kula iki. Dia baru sadar ternyata dia punya simbol. 1 bulan setelah itu kalau diundang teng Pode
Tulung aku. Dalam rangka apa? Peresmian Masjid DE Muhammadiyah. Bahkan kemarin DE mantu malih kula diundang malih dan pesen dia satu, Yai, tolong diterangkan tentang kembar mayang. Lho. Mula golek kiai cerdas sing angin. Lha tenan. Lha saestu, mula aja gampang to titik-titik ngene aja. Aja. Dadi wong Jawa ki sering kali melakukan satu perbuatan tapi mboten patek ngomong dalil. Lah wong Jawa akhirnya tiru-tiru yu, sampean ki bagi sedekah no loro. Tiru-tiru agama, siji apik mateng, loro apik sing entah siji ngayat. Ngayat iki barang mateng apa barang tah? Cara nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong sedekah kok. Arep ning ndi yu ngayat nggawa apa kuwi soto sak manci yu. Kancane lak muni, "Pirang dina lek kok yu ora ngono." Nomor loro becek. Becek nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa bendrang tewel oleh apa ora? Oleh. Oleh wong sedekah, tapi ra umum. Lah sing mateng iki karo wong kebon duran wis dikelompokne jenenge tiru-tiru akekah. Aja kok rubah, panggahno mateng. Lah putrane mboten purun maem sego berkat lho Pak Lukman. Lek putrane gak gelem mangan sego berkat, aja berkate sing diganti. Tapi dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken tak duduhi, aja sikilmu kok iris. Mergo sikil wis pakem, sepatune gedhekno. Lah anake gak doyan berkat, aja berkate sing diganti. Anake mulai hari ini ayo didulungne kon seneng mangan sego Lah lek berkat iki kok rubah entah, Pak. Karo Mbah Yai Bet didongani terus digo mulih. Atik berkate mi bar komah kok godhog ora dungane leder itu niku. Legi sedongane karo Mbah Yai Bet, ya Allah panjenengan bani ngono panganan iki barokah kok komah dikom karo banyu panas to. Dungane ora yo ngene iki kok. Yo ki donga ki anune ki lho berkate ki lho beras. Bar didongani lho kok dikum ning banyu panas. Ya Allah, berkate ki lho gula. Lah kok disoki banyu panas. Mula lek berkate kok omah langsung kepangan, dadi dongane ora leder. Nah apa ya? Nah. Berkate panggah mateng nggih. Ya lek kecuali sampean iki ning omah rondo, atik ra duwe bojo. Ya lek kecuali sampean ki rondo wedok nek ra duwe bojo pisan. Ning omah dhewe gak enek sing rewang, ya wis gawekno matenge gak apa-apa, tapi lek iso jangan dirubah. Ben tradisi ini tetap berjalan. Mergo panganan kuwi diarani berkat saka tembung barokah. Barokah ki maknane akeh apike. Yo. Lek asal berkat dimaem nggih. Wingko kan enek donga to terakhir kan Yai Bet kan donga. Wingko ngomah makmen. Aku ki tenan entuk berkat piro wae panggah entek aku ki. Lho saestu Pak. Anak kula iki cilik tak didik kon mangan sego berkah. Kok pamer mboten, anak kula iki alhamdulillah karo Allah diparingi pinter, sekolah iki ranking terus, Pak. Hak menika kok pamer mboten, anak kula iki nempuh S2, Pak, jurusan usul fikih, Pak. Dateng Yordania. Niku mergo nyapa barokah sego berkat yo. Hoi. Tenang. Bu. Aja diganti nggih. Berkat kepangan nggih. Kula wingi niku ngaji teng pundi nggih Selorejo. Mulih ki ya Allah entuk berkat telung manci. Telung manci. Entuk berkat telung manci. Ning Selorejo ki lho. Entuk telung manci.
Kula niki wingi entuk berkat telung manci Mbah Yai Bet. Langsung kula bengi ngaji. Isuk iki bojo kula tak mau iku aku ngaji kuliah subuh. Bar kuliah subuh aku tak turu. Bar turu engko sekitar jam 10. Ayo ning pondok berkate ditering ngene anake. Tak terne iku nang pondok telung manci. Ning Selorjo kuwi lurahe ra teko iki lho oleh telung manci. Mosok lurah loro teko belas gak oleh manci iki lho. Nduk tenan. Berkate panggahne mateng nggih. Ora usah dirubah-rubah to, Pak. Ngoten lho. Mriki baritan bareng tasih enten nggih. Niku sae saka basa Arab baridun maknane adem. Lingkungane dibaritani. Lah tapi kok teng perapatan Pak Lukman. Lah rumangsamu pangeran eneke ning pertelon tok. Allah ki ning perapatan yo enek. Sing penting ditata sing apik. Lek musala wis kulino kok. Perapatan ku nggene demit diselameti. Bocah ki lek sobone perapatan lho gampang glegeken. Akhirnya karo wong bonduren diselameti ben ora digawe glegeken. Ngono lho. Wong biyen ki cerdas, sedekah ki tolak balak. Nggih, anake loro, wong tuane komplit loro, nggawa takir cilik-cilik papat digonang perapatan. Wis nglumpuk dikentong tong tong tong. Akhirnya Mbah Yai Muarif rawuh didongani, ya Allah barokah sedekah niki panjenengan paring ngono lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah, masyarakate barokah rezekine kathah, lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Ampun. Jor-joran karo kulon kono. Ampun. Bar didongani budal nggo papat mulih njukuk 8. Heeh. Tadi papat. Kere. Tenang, Bu baritan nggih. Wah, aku ki wong Jember dadi wong Blitar ki seneng. Wong Blitar niku kaya dengan nilai-nilai sedekah, nilai-nilai kebaikan. Ngampir neton barang ning Jember enggak enek ning Blitar. Mriki ki ngampir neton. Aja ulang tahun, sampeyan iki lek ulang tahun anak kuwi tandane sampeyan cetil karo anak. Anak kok diselameti setahun pisan. Cetil ora? Lek wong bonduren biyen anake kudu disregep diselameti setahun ping 10 jenenge ngampirne. Ki lho. Ora usah ulang tahun, ada anak tiup lilin bareng iki piye karepmu ki lho. Anjajal aku tak takon, sapa sing iso jawab pertanyaanku? Tenan, tak tukokne vario. Wis, rungokno tenan, rungokno. Apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngatung, entek wektune. Sawiram ora jawab. Lho ora ning hubungane. Apa wong sepuh biyen tau dawuh, apa Mbah Yai Umar tau dawuh, anak putuku lek umurmu pengen tambah dawa sing kerep nyebul lilin ya le enek apa piye? Anak lek diulang tahun karo tiup lilin rungokno malah ndang mati kaya matine li. Hati-hati sampean. Cara Imam Ghazali, api itu yunawwirul qulub, sampe tinggal di tengah. Cahaya itu menjadikan hati kita terang. Ojo malah kok tiup. Adek utek kula wis ra nyandak, lha arep kok tiup nyapa kok sumet tok ngene utek wis ra nyandak. Lha wong arep ditiup lho kok yo disumet. Ora yo mek nyentek-nyenteki korek. Yo lek nek wong PKK apa enek ngene pekok. Ngampirne enek kene sing ulang tahun enek ya. Wonge ya teko. Wonge lungguh apa lungguh kursi apa lesehan? Lungguh kursi. Gawe kacamata apa ya? Sing gawe kacamata dicepot. Lho nggih, tenan ngampire neton ae nggih berkat 30. Lho nggih ngundang Mbah Yai Bet diwacane Alam Nasrohina Angzalna ping 7 bar ngono didongani terus berkate didomne selesai wis. Lho apa ulang tahun gak oleh kula nate ngaji teng Masjid Putih niku jenenge Srengat. Niku macakne hasil Bahsul Masail. Teng mriku niku hukum paling elek. Niku makruh. Iso haram rata-rata, Pak. Wis gak usah ngangge tiup lilin. Ngampirne ton gaya.
Bu basa bareng ning ndi tak umumne anak iki dijak omong basa Jawa ae ora usah bahasa ning sekolahan nggih bahasa Indonesia itu penting bahasa nasional tapi anak gak usah ning omah ngangge basa Indonesia ning sekolahan bahasa Indonesia ning omah ngangge basa Jawa basa sing ditata krama iki basa Jawa yu sak meneh-eling bahasa Indonesia ning mangan iki mek sitok makan bapakmu di mana dek makan ibumu makan adikmu makan anjingmu dadi bapake karo kirike iki padha dadi nek wong kebon duren dahar nedo nedi maem mangan nguntal badok nyekak nyosor jeglak bapakmu ning ndi nduk bapak tasih dahar iki lho wong kebon duren ibu nggih dahar adikmu gak oleh dipadakni karo wong tuwek adik tasik maem ya Allah wong kebon duren lah kirikmu ning ndi lah niku dahar kali ibu niku ngono lho wong saiki iki ya bangga ya Jawa sing rada gaya iki blok iki lho Mas lek kene iki patek mikir to kene iki bahasa Indonesia ini turu ki ya mek tidur sampai kok turu ya tidur bapakmu ibumu adikmu anjingmu wong bonduren sare tilem bubuk turu batang dekok ngorok bapakmu sare ibumu sare adikmu ojo sare bubuk gitu lah kakangmu sing ora tau salat subuh kan iki lah niku batang niku Bu Jawa nggih. Ngono kuwi lek sugih ngono Masku ya rada enek luwese. Lah wingi kuwinane kula petuk wong wedok ning toko Casanova Blitar. Heleh ketoke ya wong desa, wong roke iki lho dondomane metu. Gek sikile iki tak lirik ya nyelopor pecah-pecah kok. Ngono ki nggawa anak-anake nrinti lho kok ibuke nesu, Dek, tadi mama kan sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Kamu ki dibilangin tak sentik kamu piyoh aku ngono. Langsung aku metu ke toko ki mesti sing lanang tumpakane ki Jang Innova. Lah kok le diluk sing lanang teko lah kok tumpakane susu ki celeng. Juh kere betul. Jawa. Enak ini Indonesia enak. Iki anak sing batin ih kenek kowe kenek. Mulane wong biyen iki nek nyeluk anake lak wong kebonduran biyen nak ngoten. Dek lele priki ngono biyen. Nyeh saiki Dek sini. Sini panggil mama. Mama. Sini ada apa mah? Minum susu dulu bioh. Raine tajen nek susu lho mboten kok. Gaya. Ya anak ini dijak omong bahasa Indonesia dulu onku karo mbae lak renggang. Lah mbae ra godak bahasa Indonesia. Ana selopura kejadian Dek kok mboten ate ngendikan kali putune. Alah aku ra godak bahasa Indonesia. Lho lak tenang. Lah anake playon, Pak. Mbae nyemantani, anake lho playon karo delikan. Mbae iki jawane nyemantani. Lho ora iso bahasa Indonesia ya ruwet. Lele, jangan mendelik di situ. Nanti kamu terkena beling loh. Mbak lanang ini masuk kamu itu dibilangin sulit. Jangan kemana-mana. Kakung tak mengarit dulu. Piyoh mengarit. Bu, siji lek pengen di anak api kudu seneng karo wong api. Nomor loro kudu dikai panganan sing ayo anak-anak ya dikasih makanan yang halal. Sing nomor telu kilo sing rada abot. Lek pengen duwe anak api, ayo ditontoni sing apik. Anak-anak kita itu gak baik karena kehilangan contoh. Awake dhewe iki lek pengen duwe anak apik, ngapunten bapak ibu kudu apik dhisik. Yo anakmu ku rasa kok kongkon salat. Pokok bapak ibu salat insyaallah anake ya. Anak-anak kita ki sekolah mek 7 jam, sing 17 jam ku ning omah. Anak-anak kita itu lebih banyak melihat kita daripada melihat guru-gurunya.
Bedino nyawang wong tuane, lek wong tuane apik akan lahir anak sing apik. Sampeyan ora usah ngongkon anakmu salat, iki anakmu sakmene iki lho ya yu. Kuwi sampeyan salat kok lak melu, mbok kon ngalih ya moh. Sampeyan kok ngadeg ngene anakmu lak moro ngadeg ngene. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Golek gendan nyepak, moh. Ibu salat ya, aku ya salat. Ibu itu wenyih iki lho. Sampeyan Allahu Akbar anakmu lak melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah ki melu sampeyan rukuk sujud melu. Bu. Awake dhewe kudu salat ben anake ya. Anake ora sakon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Tenan Pak. Lah sakniki ruwet anake ditereni TPK kudungan malah mboke ngeteri ra kudungan kok. Enten. Lah kok malah ibuke iki nggih celana SMS silite metu sithik. Enek sing SMA silite metu akeh. Kadang model celana SMK silite metu kabeh. Sing arep dicontokne apa? Ibuke rambutnya dirimbonding disemir nggih celana ketat, kaos ketat, numpak sekupi anake kudungan brukut. Ibuke lek lungguh rada ndegek. Akhire kaose munggah celana mudhun katoke ketok anak tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne ning anak ki lho apa? Bu, sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus nek jenengan dereng siram. Ora dadi. Le siram, ibu ya rong siram. Oh tak tuwapuk genteng ya. Lho tenang. Bu. Wong rumah tangga tukaran ki wajar, Pak. Tapi tuluh lek tukaran aja ning ngarepe anak. Ben anak ki panggah bangga, bapak ibuku gak tahu tukaran. Sampeyan iki kadang anak-anake bareng lek sir nyeneni sing wedok jendak irip-irip. Sing wedok dilok, kowe iki bojo pekok, Dik. Ya sing wedok muntap mbales, kowe iki ya pekok lho ya. Ki anak ini sandinge akhire anakmu ngene wong loro padha pekoke karo ngalih ngene. Lho tenang. Sampeyan iki arep melu kegiatan apa ae? Melu wae. Tapi sadurunge melu menengo 10 menit. Aku lek melu kegiatan ngono kuwi disawang anak pantes apa ora. Kuwi pikiran tenang. Sampeyan arep melu karnaval melu wae, tapi aja joget sak dawane embong lho. Disawang anak ora pang. Lho ibu iki malah ning isore son joget ngono. Ki anake ngetuk ning mburi karo muni ibu kowok. Lah sing dicontokne ning anak ki lho apa? Ini enek yang melu nyuket enek. Iki yang rawuh iki yang melu kanapan nyuket enek. Wong iki teko. Nyuket. Ning kebon duren ya nek kanapan nyuket. Enten. Ya Allah. Namanya ya Mia. Ya Allah. Lha terus sing arep dicontokne anak ki lho apa? Yo. Ngapunten. Wong wedok joget ning dalan ki haram diman-eman. Sampeyan iki lho joget ning dalan haram. Sampeyan ganggu wong liwat tok lho melu karnaval wis haram. Wis. Kula wingi nang ngaji nang Trenggalek tak critakne. Besok nang akhirat ki enek wong mlebu swarga gara-gara nyingkrihne rining dalan. Mergo niki ganggu wong liwat. Karo Allah diapresiasi. Yo kok enek manusa apike kaya ngono. Riki disingkrihne mergo ganggu wong liwat. Lah besok ini akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Iki sing tak omongi lurah Trenggalek. Ning lurah kene yang enek nene. Oh. Hati-hati Pak Yuya, hati-hati. Tenang tuh. Sama takon bayi bet. Enek hadis sahih iki wong mlebu swarga gara-gara nyingkrihne ri ning dalan. So enek wong mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong ning dalan. Wonge teko. Wonge ndak coba wonge. Wonge batin ngetyo ngono aku men ndak nyang.
Lu tenan lho Pak Lurah, dikaji ulang seperti itu, dikaji ulang. Sampai harus berani. Lho nggih, sakniki niku nuwun sewu Pak Lurah, kula nembe ngaji teng Trenggalek. Teng Munjungan puncak gunung lho, Ahad pagi. Kula mandap sekitar jam 8. Akhirnya teng perbatasan Tulungagung Trenggalek itu enten karnaval. Masih jam 11 kuwi dimulai. Gek ning Jalan Nasional 3. Dan bis Tulungagung Trenggalek. Ratusan mobil terjebak. Enek truk sembako, enek ambulan, enek bocah cilik nangis mergo mobile gak enek ACT, Pak. Ngono kuwi sing dinteni iki lho kok mek ngene ta. Joh, keye aku lho. Kula sampe omong teng pengajian niku, Pak. Mas polisi, andekan saya waktu itu punya nomor teleponnya Kapolda, saya telepon Kapolda, copot ya Kapolda seperti ini. Ganggu wong liwat wis haram, Pak. Lho lek sampean ngene karnaval, sik toleransi lah nek mlebu dalan cilik ngene iki ndak apa-apa utawa liwat alas ora apa-apa, Pak Lurah. Aja jalan nasional sing ning kono akeh wong liwat. Lho nggih, sampai polisi aja, Mas polisi, sampai tuh yang punya negara ini sampean harus berani. Tidak boleh kalah dengan orang-orang yang punya seperti itu. Tak boleh, Pak. Adik saya kini ninggal ini sholat mulai zuhur sampai subuh. Lah terus sholat piye? Enten malih Kanigoro niku sing wedok dicekoki minuman keras ben jogete kuat. Lek wis kuat akeh sing nyawer. Lek wis ngene iki negara harus hadir. Mana nilai kebaikannya? Mana nilai edukasinya? Enggak ada, Pak. Enggak oleh. Ngene iki aku ya digeting karo tukang son ngene iki. Ya oke, tapi saya harus sampaikan. Mungkin Mbah Ubed gak wani, gak penak karo lurahe. Aku ngomong ning desaku ya ndak wani, Pak Lurah. Aku wanine ya ning ngene iki. Mergo ning desaku ya enek. Aku ndak wani, aku ya ndak diundang kenduyen kok. Sing ngomong ning nggenku ben Mbah Ubed ngono kuwi. Nah aku ndak wani, ning kene wani aku. Pak Lurah kayak mau batin cangkemmu ngomong apa tuh ini? Deh tenang. Awak iki dicontoh anak yu. Sok ben nek aku kan aja minyaknya. Aja minyak. Aja minyak. Duh tenan deh ngomong aja minyak. Nah sapa muni minyak iki? Wong kula pengin ngaji ning ndi ya aja minyak ya boleh kok muni lan tak minyak didendok. Lho. Kula pirang perkara iki. Wong nglakoni kemungkaran kok dadak gak melok didendok ya beh dan nantang hukume Allah tenan iki. Bu. Lek arep melu karnaval, melu tapi menengo diluk di sawang anak pantes apa? Lho tenan. Teng Jember niku Mbah Ubed sing melu karnaval itu mabuk. Bar karnaval numpak sepeda motor nabrak bocah. Malam ini mati Pak Cakras 5 SD. Sesuk iki bapake nusul mati mergo ngenes mikirnya anaknya mati. Ini nyata ini di desa kula teng Jember. Diunggah nih teng grup alumni, di grup keluarga. Lek wis ngene iki terus sapa sing harus bertanggung jawab? Apakah seperti harus kita teruskan, Mbak? Bu. Wis muga-muga ponggok ndak enek ning Tapi ketinggalan teng Mbah Rohim nggak enek niku nggih. Mboten enten teng jenengan iki dadap langu. Enek apa ya? Deh. Dadap langu ya enek. Oh, loro padha ya. Enten desa-desane sing anu Pak, sing mboten purun kian wis enten. Mergo nyapa ngapunten kula takoni teng jenengan kok mboten enten napa Pak Lurah? Anu Yai, kula kan lurah saking NU. Dados kula ki arep enek apa-apa, saya ajak duduk bersama pengurus ranting NU. Aku arep enek ning ngene iki masyarakat jaluk ngene iki piye jenengan? Jangan Pak Lurah. Lek NU sudah merekom jangan, saya baru berani melangkah jangan. Itu jenenge NU berdaya, Pak. Dan ning kula gak iso lha nyapa lah pengurus NU ne yo melu kok. Dosa estu, ini harus kita pikirkan. Mergo dampaknya gak patek enek positif, koyo negatif kabeh. Ibu nggih.
arep melu senam, melu wae. Senam ki olahraga ki perintahe Kanjeng. Tapi lek arep melu senam golek senam sing disawang anak pantes, ning jero gudang tertutup, wedok tok nutup aurat. Aja ning pinggir dalan atik celanane ketat-ketat sampai lempere lek naleni kerapeten. Disawang anak ora pang. Bojoku ki pamit yu, kula badhe tumut senam ning ndi teng gudange Pak Nika. Lanang wedok apa wedok tok, nutup aurat napa ora nutup aurat, ya wis melu wae. Tak tukokne sepatu. Tak tukokne sepatu. Tak tukokne sepatu. Wis, lak pengen duwe anak apik, siji kudu seneng karo wong apik, dikai panganan sing apik, dicontoni sing wis lek awake dhewe gak iso nyontoni sing apik, titipno Mbah Ibet delen pesantren engko ben niru kiai. Anak kula bojoku tak omongi anakmu lek kok keloni ra dadi wong. Lah nyapa lek kowe karo aku ora pantes ditiru kok. Wis seleh pondok akhirnya anak kula dua-duanya teng pesantren dan alhamdulillah punya kebanggaan mahabbah datang ulama datang kiai. Mergo bendina sing disawang duduk bapak ibu dhewe tapi sing disawang kiai. Wis lek pengen urip terus siji berjuang, loro kudu ninggalne anak putu sing apik. Ya Allah wis sak jam muncul iki. Nyapa to jam-jamku dhewe kenyih. Wes tak baleni. Malaikat Jibril memberi wasiat, wong kebon duren, uripa sak sirmu. Tapi ilingo awakmu bakal mati. Redaksi ini punya kesimpulan berbalik, wong bon duren, aja urip sak sirmu, mergo awakmu bakal ngono lho karepe malaikat Jibril ngono. Lho lek awakmu urip terus nang swarga, sak sire, urip ning swarga ki sak sire, Pak. Mergo nyapa urip terus. Tapi lek ning donya aja sak sirmu mergo ade bakal mati. Lah wong mati ki rena loro, enek sing mati apik, enek sing mati elek. Sing mati apik jenenge husnul khotimah, sing mati elek jenenge suul khotimah. Lah semua orang mendambakan mati husnul khotimah, mati sing apik. Lho lek sampean pengen mati apik ya aja urip sak sirmu. Lah terus piye? Dadi wong apik. Mergo Kanjeng Nabi dawuh yamutul mar'u ala ma'asya alaih, wong mati ki nggawa kebiasaan ngulinakno penggawe apik ben awake dhewe mati ki dalam keadaan apik. Nuwun sewu Mbah Ibet, enten piyantun niku tumut tarekah Qadiriyah wa naqul Sabandiyah. Umure pun 85 tahun, jamaah teng musala, Pak. Omahe karo musala 100 meter, cek entuk 50 meter tiba. Ditangekne langsung stroke. Dibeto melayu teng rumah sakit, gak sadar dar niku tangane panggah ngeten lho. Disoting didudoni kula niki Pak ibu kula. Sampai sedo niki lagi mantek begitu dia sedo, Pak. Astagfirullah, kula takokne, nyapa ibu sampean kok ngono? Ibu ki nalikane sugeng Pak Lukman, mboten nate cepot teko tasbih. Ki lho. Dadi mati ki bener dawuh Kanjeng Nabi, nggawa kulino. Kathah piyantun nalikane budal jamaah sedo pancen kulinane jamaah, Pak. Enten piyantun ngendangi putrane nang pesantren pancen senengane ngurusi anak ning pesantren, te perjalanan kecelakaan sedo husnul khotimah. Kula kagungan guru namine Al-Maghfurah Rama Ki Haji Munif Muhammad nembe sedo, Pak. Uripe ki mboten nate pedhot karo tahajudan. Mari tahajudan sare teng kursi teng tempat tidur sedo, Pak. Bayi Azizi ki senengane ngaji Basul Masail. Sedo ini perjalanan arep Basul Masail ki lho, wong mati nggawa kulino. Mula ngulinakno penggawe apik ben matine apik. Mula aja gumun nek soal wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibuku mati tangane ngene? Lah dolanan HP. Bar ngono ki lho kok wong ngentahi sok ben nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa kulino nyekel mik cangkemmu ngono. Bu, ayo ngulinakne penggawe mula kulinakno zikir ben sedo dalam keadaan zikir. Ngapa kalau kalian zikir? Zikir ki ibadah sing gak butuh waktu. Isuk oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh. Zikir ki gak butuh tempat, ning pasar oleh, ning kantor oleh, ning omah oleh, ning musala, ning masjid oleh, nang sawah oleh, nang ndi oleh.
Gak butuh keadaan, batal oleh, suci ya oleh. Nyapa to arep sari kok dadak mikir BRI iki lho nyapa. Wayahe bayar prayo bayar, nyepeng tasbih karo sari. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sampai sari kok engko gak tangi bablas itu iki lho darani husnul khotimah. Nyapa to numpak sepeda motor timbang lamun. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sampai tekan dalem, sampai mlebu omah. Eman-eman wektune iki lho. Wayah nyopo yo nyopo, yo aku dhisik, heeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Yo aku gak mampir, heeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Eman-eman karo goreng tempe timbang lamun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Loh, tempene gosong, alhamdulillah, alhamdulillah. Bu, lesane digawe zikir, aja sak karepe de. Aja zikir lek nek lindu tok. Mulai enek lindu sak bondure la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lindune kalem dikira kalem la ilaha illallah. Lah kok lindune mandek-mandek to. Mari ngono dibuka, yo tekone la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lah enek. Dikulinakne arep maem maca bismillah, bar maem alhamdulillah. Mlebu jeding dimulai karo kaki kiri, metu teko jeding kaki. Ini semua akan menjadi rutinitas awake dhewe. Insyaallah iki dikulinakne mati dalam keadaan melakukan kebaikan. Nomor loro, nyapa awake dhewe kok kudu urip aja sak sire mergo bakal mati. Nggih, wong mati iki ninggal cerita, Pak. Pak Karno itu presiden pertama, Bapak proklamasi, saiki kari cerita. Pak Harto itu presiden 32 tahun, Bapak pembangunan jenderal bintang 5, kari cerita. Pak Habibie itu presiden hebat, paling pintar presiden sedunia Pak Habibie. Saking pintarnya Pak Habibie, tahu garap soal 10 bijine 11. Saking pintarnya. Lah piye gurune gawe soal iki 10 sitok keliru karo Pak Habibie dibernerne. Ini angkanya ndak boleh gini Bu Guru, ndak ketemu rumusnya, angkanya harus ini. Mandot Pak. Akhirnya soal 10 digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Krana benerne soal salah sitok, akhirnya ditambahi sitok dadi 11 Pak. Pak Habibie itu presiden hebat, saiki kari cri. Gus Dur itu ketua PBNU, Gus Dur itu wali, Gus Dur itu bapak pluralisme. Gus Dur kuwi tau dadi presiden, saiki kari sok emben yu awakmu mati ya kari. Mula urip ning donya aja sak sire nglakonono apik ben awake dhewe solek mati diceritakne. Quran niku 30 juz Pak, sing bahas salat titik, poso titik, haji titik. Ternyata menurut ahli tafsir Quran iki sing akeh isine cerita. Allah ki seneng nyeritakne wong apik-apik biyen. Mula nek wong kebon duren sedo kok tanggane nyeritakne apik, keluargane nyeritakne apik. Oh, berarti kuwi pancen wong A. Nah, sampean kudu apik karo wong loro, siji apa keluargane. Mula Kanjeng Nabi dawuh khairukum li ahli. Kowe iki urip ning donya apik karo keluargamu. Wong ki apik karo wong liya, tapi karo keluargane enggak apik niku elek. Enek wong kok karo wong liya blak-bluk lomban karo sing wedok tuwetil elek. Enek umpama kok karo wong liya iso guyon karo anak bojone gak iso guyon elek. Sing darani wong apik ki apik karo keluargane. Lha jenenge enek bapak iki ibuke karo anake blas ra guyon. Meneng anake arep omongi aja omong enek bapakmu ditumpuk cangkemmu kowe kok malah. Mbok bapake metu lha kok nguaklak wong loro iki. Lah diluk bapake teko numpak teng. Ibu bapakmu teko aja rame cangkemmu diceteli bangkian kowe kon. Iki bapak apa satpam iki. Pak, mulai hari ini apik karo keluargane dewi-dewi. Mergo awake dhewe iki lek mati sok sing gampang nyeritakne iki keluarga. Lek sampean jadi bapak, jadilah bapak yang baik Bu. Lek jadi ibu, jadilah ibu yang baik. Sehingga di saat mati kita diceritakan menjadi orang tua yang tenan. Nduk bapak ki gak koyo bapakmu karo ibu ki sabare. Rumah tangga 3 tahun kok ngeplak nduk getak.
Bapakmu ki karo ibu sayang, pendak bayaran blek nang ibu, blek nang ibu. Bapakmu iki gak tau nyekel duit, bapakmu ki ya Allah, Nduk. Karo ibu ki sayang, ibu ki tau digonceng bapakmu. Disalib wong wedok numpak Scoopy, ibu ki nyawang, langsung bapakmu muni pengen Scoopy, pengen Scoopy. Langsung diterenang derer tukokne Scoopy bapakmu, Nduk. Jadilah bapak yang baik. Kowe ngomong nih, Nduk, bapakmu ki biyen rabi karo ibu ndak duwe apa-apa. Bapakmu ki gemine iso tuku tanah kae sawah kae digani mbakyumu digani masmu kae toko kae. Bapakmu gemi, Nduk. Aja suwalike. Bu, bapak iki terus kalke ngene mbah oleh lemah ombo. Heeh, terus nyapa. Lah kok telas lho bapakmu ngondol ae. Wong teko. Aja suwalike. Jadilah bapak yang baik. Ngomong ning ibadah bapakmu ki rumah tangga 1 tahun 2 tahun ora jamaah salat itu. Duhaan sregep tahajudan sregep. Bapakmu ki qobliyah ba'diyah sregep ndak enek wong kaya bapakmu. Kowe roh dhewe pas bapakmu mati, kowe kan yo nyawang to bathuke kecap pireng, kowe ora kecentos tembok, Nduk. Bapakmu ahli ibadah, Nduk. Diceritakan baik. Bu, sampai jadilah ibu yang baik. Loh tenan, Nduk, ibu rak kaya ibuku. Omong sak omong 1 tahun panggah basa. Ora kaya ibuke cah. Ora kaya ibuke kae ditakoni, "Masa apa, Dik?" Lompong. Ya Allah, Dik, lompong lepane grameh ya kari biadoke kenyih iki. Sirmu piye to ya? Lah wingi tak kon jangan ndok. Apa jangan ndokmu kuwi jangan. Sampai nek elek ya diceritakne elek. Ibumu ki tenan, Nduk, metu mesti pamit bapak. Ora wani ibumu ki metu ora pamit bapak. Ibumu ki pancen istri salihah. Ora kaya ibuke wong-wong kae gelem pamit lek ninggal memehan. Musuh ninggal memehan, ya mendung aku arep ning ponggo awas kudanan tak tunu ndasmu lho. Iki ibu apa lho? Ibumu ki lek enek apa-apa, Nduk, ora wani lek ora bapak sing ngutusne. Ibumu ki bapak dideleh ngarep. Ditakoni wong, "Mbak, sida nderek karnaval, sida nderek rekreasi yo." Sida nderek rekreasi apa ora? Ibumu mesti muni, "Sik, tak matur bapake Caca. Lek kalau bapake Caca paring aku nderek ya nderek, lek ora ya ora." Bapak ki dideleh ngarep. "Mbak, sida nderek arisan apa ora?" "Sik, tak matur bapake Caca. Lek bapake Caca paring aku nderek, lek ora ya kuwi ibumu, Nduk. Ora kaya ibuke wong-wong kae." "Mbak, sida melu warisan?" "Sida." "Melu pira?" "3." "Gak pamit bojomu ta apa? Bojoku kuwi manut karo aku." Kuwi jenenge wong wedok kawekan, Nduk, kowok. Nomor 2, siji lek iso urip iki apik karo keluarga, mergo awake dhewe mati ninggal cerita, sing gampang nyritakne awake dhewe niku siji keluar. Nomor 2 tangga, sing rawuh mriki apik karo tangga. Mergo awake dhewe iki lek wis mati sing gelem nyritakne apik awake dhewe tangga. Awake dhewe kudu apik karo tangga karena apa? Tangga itu istimewa. Sampean sok gerah sing ninggali dhisik sing ngendangi dhisik ya tangga, sampean mantu sing rewang ya, sing becek ya, mati sing layat ya, sing ngedusi ya, sing ngafani ya, sing mikul ya, sing nahlil ya. Awake dhewe kudu apik karo tangga. Di saat Pak Mudin mengikrarkan jenazah niki sae napa awon krana karo tanggane apik, tanggane dengan berlinang air mata mengatakan sae. Pak Mudin jek rung percaya awon napa awon, jenengan tetep mengatakan sae. Sae mungguhe tangga, sae mungguhe Gusti. Mula sampean tak peseni, lek padha-padha tanggane noko ora usah tuku adoh-adoh, tuku ngene tanggane dhewe. Ora lho kok senengamu tuku ngene maret-maret kae, apa lek mati maret-maret kae nglayat. Apa lek sampean mantu sing duwe maret-maret kae.
becek ora apa melu tahlil oh lho lek kacek 1000 diwehni tanggane ya bene to wong anake tanggane ya ning pondok bene diniati bantu biayane anake tangga sing mondok andhe kula enek toko Bu anake sik cilik-cilik sing kakung sedo bojoku tuku ning kono Dik kuwi enek cah yatimi lek enek batine awakmu oleh ganjarane mergo nyapa sampean peduli karo anak yatim ora sak gampang blonjo ngene Maret iki sing duwe toko parah terus omong ngono kuwi terus siji uripa sak sirmu tapi ilinga awakmu bakale sing nomor loro wasiate malaikat Jibril wong kebon duren demeno karo sapa ae tapi ilinga sing kok demeni bakale kok pisah dunia ini akan kita tinggalkan Pak Bu manusa ki mbiyen asale ning donya gak enek sok mben balik neh ora awake dhewe ki mbiyen jenengan ki mbiyen ning kebon duren gak enek sok mben ya gak enek neh manusa niki pertama kali wujud teng donya diarani bayi sampe tingali bayi ki lahir sampe delok tangane lak gegem nggih napa nggih manusa ki sejak lahir wis punya cita-cita dunia harus berada di genggamanku manusa ki ning awit cilik wis cita-cita arep nglumpukne bondo Pak nglumpukne bondo mula tangan iki gegem mula sampean tingali wong kebunduran karo wong selopora lak padha senengane lak lumpuk motor lumpuk mobil klambi gelang kalung lumpuk sawah lumpuk omah lumpuk bojo sampean delok ning basa dilumpukne sak eneke kuwi kabeh basa mati sampean delok tangane lak kepyar kecilik tibane sing dilumpukne ora diga mula wong mati ki tangane kepyar ora enek wong mati tangane gegem kejaba mantan petinju Pak ini bertanda apa awake dhewe ki sok bakale mati sing dilumpukne sok bakale diting lho lek ngono urip ning donya awake dhewe kudu mikirne barang sing arep digawa aja nemen-nemen repot karo barang sing ditinggal sing kudu dipik-pik omah sing arep dinggeni apa arep ditinggal sing kudu dipik-pik omah sing arep dinggeni apa omah sing arep ditinggal sampeyan duwe omah apik ngene iki arep ditinggal gak masalah tapi omah sing arep dinggeni kudu apik lho awake dhewe iki sok lek mati ditutne perkara telu siji bondone keluargane telu ngamali sing loro balik lho kuwi sing loro kuwi dipisah sing panggah melu jenenge amali mula bahasane Mas Idam Gus Idam urip ning donya ora sah mbelani mati-matian barang sing ora digawa mati tapi sing dibelani mati-matian sing arep digawa jamaah lho sing arep digawa zikire lho sing arep digawa deres Qur'ane arep digawa posone sing arep digawa liyane akan kita tinggalkan mula demeno karo perkara sing arep digawa aja demen karo barang sing arep ditinggal Sayyidina Ali niku nate madhep teng kuburan ngeten mbasa ngono karo Sayyidina Ali dibengoki woi penghuni kuburan gak pengen terus ceritane keluargamu tak ceritani ya sawahmu wis entek didom malah anakmu sing nomor 1 karo nomor 3 gak akor tokomu jleput tekjik jabatamu urung 7 dinane wis digendani kancamu bojomu sing wayu sing berjanji sehidup semati urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Selopuro dawuh Sayyidina Ali cara wong ning kuburan iso jawab langsung jawab nggih Sayyidina Ali tiba di sing kula beto namung salat kula deres Quran kula ibadah kula liyane kula tinggal mula awake dhewe urip ning donya ayo sing semangat ibadah itulah yang akan kita bawa selain itu akan kita tinggal jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sing terakhir pesene malaikat Jibril wong bonduren nglakonono apa sak sirmu tapi ilinga sing kok lakoni bakale tiba aja sembrono ning donya faman ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin
khairan ya pertama khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran. Barang elek barang apik cilik ya dibales, barang elek cilik ya di in ahsangtum li anfusikum wa in asatum falaha. Barang apik balik nang awakmu, barang elek ya balik nang awakmu. Mula urip ning donya sing hati-hati, Bu. Wau tak aturne melu karnaval sok ya diba hati-hati. Lho tenan, mula wong biyen iki sampean delok, wong biyen iki ya Allah ulama-ulama biyen, Pak. Ada seorang ulama namanya Ibrahim bin Adham, Pak. Niku tuku kurma. Mergo arep perjalanan teng Masjidil Aqsa, teko Madinah Mekah Masjidil Aqsa sekitar 40 hari. Arep tindak teng Masjidil Aqsa. Niku mlaku kangge persiapan niku tuku kurma. Kurmane ditimbang, mari ditimbang, lha kok enek kurma sitok niki ceblok. Dimaem karo Ibrahim bin Adham. Bareng kurma sing ditimbang diadai, budal Pak teng Masjidil Aqsa. Teko Masjidil Aqsa salat sunnah. Mari sholat sunnah wiritan, mari wiritan lah kok keturun, lah kok ngimpi anak malaikat loro mudun, lah kok malaikat loro ki jagongan ngrasani Ibrahim bin Adham iki lho wali soleh, iki lho wali lek ndonga mandi, iki jenenge Ibrahim bin Adham. Ning sayang dina iki dhek melakukan kesalahan, dhek nyentit kurma sitok, urung ditimbang lah kok dipangan. Ngelilir Ibrahim bin Adham langsung melayu malih Pak teng Mekah. Ya Allah, jadi kurma sitok iki sapanganmu urung ketimbang. Balik malih teng Mekah. Teko kono bakule ganti lah kok enom. Ditakoni karo Ibrahim bin Adham, "Mas, biyen sing bakul kurma ki tuwek, saiki ning diwongi." "Empun sedo." "Lah sinten niku bapak kula." "Ya Allah, Mas, sampean sing nampa warisan. Aku tuku kurma ngene bapak sampean, enek sitok kurma, urung ketimbang tak pangan. Sampean halal ya Mas, sampean kan ahli warise." "Nggih, mboten napa-napa, namung kurma sitok. Tapi nuwun sewu Pak, dulur kula niki 11. Kula lila, duka sing 10 lila apa ora?" Lah kok sing 10 digoleki sitok-sitok dijaluki halale, iki kurma sitok. Nabi Isa niku nate mlaku liwat kuburan. Noleh ning jero kuburan roh wong disiksa. Mlebu Nabi Isa ditakoni, "Ya rajul man anta, he sapa awakmu? Wis pirang taun kowe disiksa?" "Lha kok muni, kula disiksa awit mati sampai sakniki dereng beres." "Pirang taun?" "11 taun." "Apa salahmu kok dibales kaya ngene?" "Kula nalikane ning donya urip kula niki buruh mikul kayu. Tangga kula lek golek kayu ning alas kula pikulne terus kula diongkosi. Suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeteni kayu teng desa sebelah, kula pikul. Teko tengah dalan weteng kula luweh, kula menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak teng untu kula enek selilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula. Sing kula pikulne niku lho. Klik sak tusuk gigi bar kula guak, kula mboten tembung teng tangga kula 11 tahun ngedet sak tusuk gigi durung beres urusane. Apa maneh ngarit isine cuket campur semangka. Hati-hati. Hati-hati. Dibales. Nek kok ngarit isine telo golek ramban ra tembung. Hati-hati. Hati-hati lek rewang aja ngedet iwak. Dibales karo Allah. Enek sing rewang tukang ngentut iwak. Rewang kok dilak diumbekem iwak, hati-hati. Sak tusuk gigi 11 tahun durung beres. Loh, manusia kena sadar sekecil apapun perbuatan kita dibalas oleh Allah. Ora salat terserah, tapi iling ngomong ora salat dibalas karo Allah. Salat ki jane enteng, tapi lek ora salat resikone sing abot. Wonten kitab lek mboten salah Irsyadul Ibad napa Nasaihul Ibad. Enek wong wedok duwe anak loro, Pak. Sing pertama lanang, sing kedua wedok. Anake wedok mati. Dikubur karo mase. Mari ngubur adike mase mulih teko omah ngrogo sak golek dompet mboten wonten. Padahal di dalam dompet banyak surat berharga, Pak. Sing nglayat ditakoni mboten semerep dompet kula, mboten semerep dompet kula. Gak enek sing semerep. Masih terus mikir, apa kira-kira dompetku ceblok nalikane ngedukne jenazah adikku nang kuburan. Oh iya, akhirnya kuburannya adik didudah malih. Didudah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah adik dadi mawa.
masih langsung bluwayu gak wani nguruki kuburane adik bengok ya umah ya umah ya umah. Ibu adik ngapa adikmu adik teng alam kubur dibong kalih Allah. Napa salah adik? Ibuke cerita adikmu ki cah apik le karo tangga dulur kanca yo apik cuman adikmu ndek kelemahan sitok. Napa Bu? Adikmu ki lek salat gampang diakhiri. Salat gampang diakhiri dibales karo Allah teng alam kubur dibong. Napa malih mboten? Wis to lakonono ngamal apa tapi lingo sing kok lakoni sok bakale tiba salat jamaah. Wong lek gak jamaah resikone abot, Pak. Wonten kitab diceritakne Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane disolati jenazah ubah. Mari salat Sayyidina Abu Bakar obat udah rono taline, jenazah urip meneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Kaget. Wong wis diomongi kon ngulinakne zi listrik mati kok ya listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun listrik murup piar alhamdulillah mari lak murup lak ya akhirnya dibuka brak inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tibane jenazah dikrokoti ula tibane sing obah duduk jenazah tibane sing obah ulane spontan Sayyidina Bakar bat golekno kayu tak gepuke duncali kayu ula ajeng digepuk lah kok iso nyebut asmane Allah iso nyebut asmane Kanjeng Nabi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ya Abu Bakrin lima taktulunani Abu Bakar enten apa jenengan anak mateni kula innallaha amaroni an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat koplok Sayyidina Abu Bakar Kanjeng dawuh apa salah jenazah iki ula kok kon nyiksa sampai besok dina kiamat ulane jawab salah jenazah iki sepele apa salahe niki mbiyen nalikane urip ning donya nalikane urip ning Selapura nalikane urip ning Kebon Duren iza sami'an azan la yaji'u ilal jamaah tiyang niki mbiyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah krungu azan ra budal jamaah sok lek mati dicokot krungu azan panggah lungguh ning emperan gak budal jamaah sok lek mati dicokot krungu azan kok panggah ndelok TV gak budal nang musala jamaah solek mati dicokot. Bu Pak jamaah nggih krungu azan ora budal sok dibales ning alam kubur dicokoti karo benjing lek jamaah tanggane ra jamaah aja dilokne Bu nggih tanggane kok panggah tengok-tengok ning emperan sampean mlaku karo muni ula Bu, nek anake takon, Bu nyapa to pendake nek azan tipine kok dipateni? Ula nduk ula. Benjing lek krungu azan subuh, bapak cacah digugah Bu nggih. Karo dipiteti kentole ya subuh jamaah ya jamaah. Kok panggah molet munggah ning kupune yu. Ya subuh jamaah. Lho kok panggah molet kene yu munggah neh. Bianterno ya ula lha kok sing wedok njurit man lho kok ulamu to sing tangi ya kowe iki lho tangi yo jamaah niki sing tukang azan subuh teng musala Baitul Mutakin niki rawuh nggih Sabilul Mutakin sing tukang azan subuh rawuh Pak nggih benjing tulung sampean tingali jamaah tambah ora sandale ditung lek sampai ora tambah bar komat bengok sing banter ulo Bu nek lek suami jenengan ora iso rawuh rene kok takon Bu sing ngaji ning musala sapa Pak Lukman apa judule pun intine Isra Mi'raj niku jane sing paling jane Isra Mi'raj niku mboten hubungan kali salat tapi pada akhirnya ayo nampa salat lah salat sing istimewa ki namung salate wong jamaah Pak mula sing rawuh mriki aja gak jamaah mergo wong salat ku lek jamaah dituku borongan
Ora dituku ijen-ijen sing didelok dhisik imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame gak khusuk kat piye? Mboten khusuk imame deloken makmume. Lek sitok nek sing khusuk kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Akhire didelok nyitno piye kat blas. Endi tekat munyolatnya minun mutkain. Lha kok gak enek sing khusuk duka kabare pantune kepangan wereng. Mula sing jamaah mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat kok ngalih arep nang dikat ajeng kula setip salate. Lah nyapa mboten sing khusuk? Aja. Pripun Gusti panggah tulisan 17 derajat. Lho kok ngoten? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah mlebu nang kasih sayangku, panggah tulisan 17 derajat. Ya Allah. Bu, sampean percaya kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho napa enten Pak Lukman enek syaraté sitok kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak bisa karo rambutan, regane padha karo rambutan. Ki nek bakul rambutan teng pasar Ponggok digantung sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1000. Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng sampean ngomong apa kemu. Kayu ki lek nempel rambutan regane persis kaya rambutan. Ora trimo kayu yo, rungokno. Sak semute payu didol, pokok semut gelem nemplek derajat awake dhewe derajat kayu derajat semut. Lek pengen payu larang nemplek masjid. Masjid iku Baitullah daleme Allah. Nemplek musala sing wis diwakofne niku dadi teke Allah sing marakne salate awake dhewe diduku larang. Niku mergo kayu kuwi mau nemplek rambu ki lho rambutane. Paham kayu-kayu semut-semut? Paham kayu-kayu semut-semut? Aja salat dhewe ayo jamaah. Masya Allah, salat sok sing dadi ukuran bejo ora bejone nang akhirat. Kok salate apik kabeh apik, kok salate elek kabeh elek. Lah salat sing apik ki mek sitok salate wong jamaah. Aja salat dhewe, Pak. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk, lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Ayo salat jamaah. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne wis 11:30. Iki urung ngomong nih Isra Mi'raj ning langit pertama, kedua, ketiga petuk sapa, urung tak terangni. Nyapa salat kok 17 rakaat, nyapa salat kok rukuk sujud lungguh urung tak terangni. Iki jane yo apik. Malah apik sing arep tak terangni iki timbang mau. Tetapi wis bengi kok. Lho sing arep tak omong niki apik. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Tetapi wis bengi kok. Apa ngene ae mumpung Pak Lurah rawuh kabeh sok ben ngundang neh ya. Sok ben ngundang neh ngene ya. Apik. Mumpung Pak Lurah rawuh lho, sok ben ngundang neh nggih. Apik. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih solihah. Suwaya mugi-mugi enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga suwaya sing rawuh lamun seda pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir son khosoh panitia, son khosoh Pak Lurah kalih menawi wonten atur sak kirang saya ngapunten Pak Lurah. Ngapunten. Nggih. Oh ya Allah. Niki didongani riyen mriki Mbah Ibet kersane sing motong tumpeng. Niki tasyakuran 10 tahun berdirinya Mushola Sabilul Mutakin. Niki wau Mas Yai Mu'arif dawuhne mengke didongani bar didongani mriki kersane Mbah Ibet sing motong tumpeng. Muga-muga musholane dados mushola sing barokah Bu nggih. Saking kawula ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.